Mergi niki nuwun sewu kewajiban sing angel ditandangi. Kok angel ditandangi? Lah mangke nek sinuwun mlebu manduro Kanjeng Koko Prabu niku tekan Bali Kambang mboten mungu nindraning Koko Prabu Ndorowati. Lah Kurawa mandhawi ngeroyok Koko Prabu Manduro. Kula tak takon Kurawa semanten iki sing wantun kan Koko Prabu Manduro sinten? Jawab kula tak nyuwun pirsa. Niku niku mboten jago-jagone wong perang digdaya sekti kalintang pilih tanding boboting yudha. Koko Prabu Manduro niku dados gurune Werkudara dadi gurune wong perang. Kok ajem dikeroyok Kurawa. Kurawa niku bojo mung 100 sak anak putune kon ngeroyok Baladewa mboten ajeng menang. Ngangge mikil, Om. Nek dawuh niku nggih dawuh. Niki ampun kanggo pikilan ampun niki ijo dawuh. Kae keloyok, kae keloyok. Tul Koko Mlabu Baladewa niku kagungan pucaka lulu cacahe. Kiai Alugolo, Kiai kali Kiai Negolo, niku tambah ke gunung jugluk segolo asat. Kulawan niku rasa kati dicelolok aguan Negolo, diatungi Negolo, we kejek kejek. Kok aja keloyok kok Mlabu Mandulo, niku nalar sampean pelipun, sampean saya tua saya tua saya goblok. Kula tau watu dawuh watu dawuh, niki pun aja pelak Blata Yuda lho, mas. Sik lodo pintel sithik. Pate kok petuk. Wan sembah miring pulun kapur bor sang merbeng marak
ning sahana ningkang merenang sing kasih Mastu Pranama Sidem. Abi kena mastu silat mriwang jagat karo silat tondo kawisisaning bisana. Sono sinawung langan kula pestu masih tantun lambaing budha jinandur tutur. Katelo tulat-tulat mrilap teng baradya. Winursita apa memperam niskara karana giyatu yang jaman murwa. Pinardi tameng lanata mangke tekap pasrah ing Gowita tan punen nggih pralambang matumpa-tumpa. Marmo panggung panggung panggunggung sabiar dumadining wayang purwa para kaning kondhol narik rututing basa dongeng kuna ngemus rasa ninarasaya karaos mula jairo hang rasa wani mruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wis rinakuk caking carita lo beje wis gemelar jroning pagliran ya iku sejati namriksani pagelaran ringgit purwo Surya Candra Darum yang Kartika pinurba kudrating kawasa sarira tekeng duksina gilir kemanti temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkarta mangkar kaya sirambun kaya jawabating kerembya dadya padhang ing kutu-kutu walang atoga buron wonom yang buron toya dadya branaan tanpa wicalan padang terawangan nari sanggih bangrawi ingin ngarsa merbalani jagad mungguing jagad witan duk mungup-mungup mungguing harani wikrabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi soyo dangu sumunuh sanggih bangarko usul belak kenan kiri ngabangi semua jenar kabar bawah nari sanggih bang basonto tanung duk katun ijo ruyuryo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuking gunung ki nemulan gendanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutamega tan watawis dangu sulaing kawula dene rasane paya buga ngarep tegal sawai anglur slur tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane sawen ana pirembagan samarwangi Sang Wangarko saya dangu saya inggil katur nari jagat bus katur melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon senari jagat kang samrubut biyodo perkuwung parandene tatan ana ing madani kepunging praja ing astina ya ing gajahoyo ya ing liman benawi ya ing kuru janggolo marmo wis kondang negari ageng tur ing hagung dasari ayam turingi hayung uga wenang wonten ing sinebat panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagat dhuwur kukusi turto adoh turto kasusreng manca praja lah sinento wau ing asta besaran ing adil praja ing astina menangira sapna dosa namaning sanata dosaraning 10 nama mesmestani jejuluk sanata prabu duryudana ya prabu suyudana ya sang dastras tatmojo ya sang gendari suto ya sang joko pitono ya jaya pitono ya sang tripamangsah ya sang kurawa indra
Nyoto lamun ana jero gunung ngapunten kendhak gunaning jalma luhur datanung kulung kliandhapan kasoring sesami yen to binunggaling jajan luhuring keprabun sadalem mangke tenan pedhote pinunggal kang kawicarita risajuga sanata kepareng gambar kang pinalipiting kencana pinatik sesukti ana werna lelemek babut permadani sinebaran sari sari kumas gununda bisa cepat kasturi denayap sanggaring probyodo manggung ketanggung Joko Paloro ingin samyong ampil pacaraning keprabun banyak dalam sawung galing katuas di panggokang ginebutan aring manyiro kanan kiring kongas gandaring sanoto pindo perayangan blabar tumeging panguraan tembini kangguni ngosono sifat kamanung sani panjah sanggiwang batoro kuwiro diwaning kesugihan angi jawantah pebang genggeng masih baning merwat jobolo poro nayoko miwah poro kawulo mbekambir mblabar yayah samudra datan botepi yo mantri muka palsaning rojo ada dalam yang palsu jenar Arkiropati yo Haryo Suman yo Trigantawati nadyan sambung kemong bro jambul wanen parandini pinanjo ngasto badal wakil yang sangoto krono genyawasis manano toto rakiti negari ngastino Arkiropati Haryo Sengkuni mengkeraken nujum parang poro projo yang ngastino Pandita ing saka Lenga, ya ing saka Panca. Dah nyewang Druna, ya Sang Kumbayana. Pandita sithik paningali buntas kawruhi. Kasunungan kasekten linangkung, mila datan mung kalamun dados guruning Sang Hyang Prasada Kurawa. Pamungkasing paseban, kadang nata sadurung tirta tinaring Haryo Kartamarma. Ing wingking ander mlabar, sanggaring para naika samyang gantung pasisiran, jejel riyel. Rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datang ke Solo labet kadang merosibu ing alun-alun hamdudak gendiro runtek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi munting mongso labu payungi megar pindu jamur barat ing mongso rendeng tumbak ing ngarang apa yuka jati ngareng mongso ketiga para siwakan negari ngastino katrenju rawi pun noto agung ing manduro Sang Prabu Baladewa Sigra minggah madaning Datula Yoga Gapiyuk rerangkulan kelaning ing ngrayi Ngastina. Jolengga jajar kelawan Sang Buminata ing Ngastina Prabu Baladewa. Nalika semanten dadya kagiyat tinggali sanata ing Ngastina Prabu Duryudana. Mulat rawuhipun ingkang raka. Sigra ing Sipta Arsa amurwani pangandikan anyarengi bendi munya mangungkung. Dadi kumangguru jeneng pangandika sanata Prabu Duryudana ing dereng kababaring lisan. Sretenon ning masewakan Bosana maneka warna Pospiten Udana Myang Pandra Sarwarana Ranggeng Manik Nara Narawata Obro Prabanyo Kang Sumirat
Obro prabanyo kang su merat kenyaring tejo lewaran le Laci siring adik Uung Kondom re Katiuping uto maruto mando Sabaran mangambar kongah Hong Diwangsuk ngono mati nuluy ono sasmin taning sun jagat wasisaning ubodoro paman meloso jenar prayuga no hanggone pekeliro si paman ngadepura ning ngarsaning maniro paman mati haryo sengguni kawo ono non kira anak prabu sampun boten kirang prayugi pisuanipun ning ngabdi dirilan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sanda pepodo paduka anak prabu ing Ngestina nggir anak prabu Duryudana sampun kula tampi dawuh sami-sami kaprayogakno anggen jengandika lenggah madaning datul ya negari Ngestina dinten sak mangke menika paman mloso jener kawula nun menapa sampun paduka dawuhaken ing abdi namung sendika ndederek anak prabu ing Ngestina apa menembah durna Katuran karo Arjan Rawu Jengandika Bapa ing Sukalima Bapa Penembahan Durna. Astaka salah sila bertapa swaru gimbal semorante semorante hawela hawela. Lan muni nggih, Ger. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Lan tansah mangge widodo sowan kula niskala. Tansah pinangan ing kawidadan sowanipun ingkang Bapa wonten ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina, Ger. Anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kasekek jakno anggen jengandika lenggah Bapa Penembahan Durna. Kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika, Nger. Apa dene sira Kartawarma? Prayogakno ngira ngadhep ngarsaning sun Dimas Kartawarma. Aulutno, lutno iki diweji sesembahan kula. Mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Namun kemarin kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang sandha podo paduka Kanjeng Koko Prabu sembahan kula. Ndak tampa si adi atur bekti lawan pun kakang. Ora liwat pangestu pun kakang tampanono lan wratakno meringkat hanging sun kang podhangan. Menapa ing paduka dawuhaken badhe kula pundi nggo jimat Koko Prabu sembahan kula. Koko Prabu Baladewa. Sarawu jengandika Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula. Keparenga ingkang rai ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha podo paduka Koko Prabu Mandura. Koko Prabu Baladewa sembahan kula.
jagat Dewa Bathur ya jagat Pangestu Ngurupati Indra Jala Dewaku. Iya, Yayi. Agaryo Bombong raos sing manahipun ing ngoroko ing Mandura. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu. Sampun kula tampi asung pambaginipun Patuko Yayi Prabu. Kosok wangsulipun keparing ing ngoroko ngaturaken pudya pangastawanipun ing ngoroko kunjuk ngersa Patuko Yayi Prabu Ngastina. Kula tampi Agaryo Bombong raos sing manah. Nah, amawahono kabagyaning gesang kula. Kau Prabu, mboten langkung kasih kecakno anggen jengan di kolengga. Yayi, sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang ngeroko ing Mandura. Wonten negari Ngastina titik kelenggan sak mangke. Namung ngandadosaken gawa ora using manahipun ing ngeroko ing Mandura. Sumengko sawanipun ingkang ngeroko. Ing mengajap enggalo pra namung nuhoni dateng Nawala. Ingkang sampun Maduka paringaken dateng ngeroko ing Mandura. Yayi, dinten samangke ngeroko sampun kepareng sowan. Wonten negari Ngastina ujuping manahipun ing ngoroko namung cemadong dawuh timbalanipun Paduka Yayi Prabu wonten wigatos menapa dene Paduka amboyongi dhateng sowanipun ing ngoroko ing Mandura kepareng wamedharone dhateng ngoroko ing Mandura kula diangglungaken jangga nilingaken karna mastuti dawuh timbalanipun Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana jerah ingkang puspita rum kasiring samirana mri ong sekar kadung oh ngaskan tanyo maweraras renaning driya om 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 sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadono dene dinten samangke kula wantun hambuyangi dhateng rawuh Prabu oh Prabu lumereke ngewanci dinten gumanti sarsi saya anyaketi tumapaing perang ageng Bratayuda jaya pinangun ingkang sayekti mboten saged dipun selaki jernyatanipun Pandhawa sampun utusan duta marambah kaping 3 ewadene pangraos kula awel menawi kamukten negari Ngastina menika kedah kula paringaken dhateng para Pandhawa. Sampun dados tekadipun Duryudana. Bilih tumapaing Bratayuda menika mangke badhe katondo sinten ingkang badhe angkup negeri. Mila dinten samangke kula ngrawuhaken Paduka Kanjeng Kakawu Prabu Mandura. Pengajaping manahipun ingkang rayi namung badhe nyuwun supados wonten pangandikan saking Paduka Kanjeng Kakawu Prabu. Benjang menawi Bratayuda dados benjang menawi Bratayuda menika lumampah Paduka Kakawu Prabu ing Mandura keparawa menapa dene angrangkul dhateng para Pandhawa kula nyuwun keterangan ingkang gumathuk Kakawu Prabu Kakawu Prabu Baladewa wilah jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngora kula nyuwun pamunten Yayi mboten kanyana-nyana menawi sawanipun ing ngoroko ing Mandura nampi dawuh ing kados mekaten sejatosipun awrat anggen kula badhe munjuk atur jernyatanipun Kurawa menika tasih kadang kula piyambak rina pantraning ratri pengajap manahipun ingkang ngeroko ing Mandura pun Baladewa sageta wonten tandha-tandha purunging Bratayuda lan sageta wonten srana supados perang menika mangke boten kelampahan ewadene gandheng sak mangke sampun boten saged dipun selaki malih Yayi Prabu Cukeng pendhawanipun adreng wonten pundi purukipun kejawi Bratayuda mila ingkang saking menika kula nyuwun dawuh saking Paduka Kanjeng Kakawu Prabu supados ngantep antepi dhateng manahipun ingkang
Rayi Ngestina pun Duryudana. Kula nyuwun kanthi sanget dawuh paduka sak mangke keparenga paring dawuh minjang Bratayuda. Kawrabu Baladewa mbelani dhateng Kurawa menapa dene menapa Pandhawa. Yai. Kula nyuwun pamuntun menawi dinten sak mangke menika kula dereng saged matur. Kula nyuwun pamuntun nggih. Kersanipun anak Prabu Ngestina menika wonten dawuhipun anak Prabu Mandura. Krana menapa kula pitados? Nadyan wantun dikados menapa tiyang badhe nglampahi perang menika tertentu wonten raos was-was tuwin Sumelang. Kinarya ngantep-antepi dhateng penggalipun anak Prabu Ngestina kepareng anak Prabu Baladewa kula aturi paring dawuh. Minjang-jang tumapaing Bratayuda menika jengandika anak Prabu Mandura menika mbelani dhateng sinten? Mangke badhe wonten atur ing kula kunjaken dhateng Yai Prabu Ngestina. Nanging tumrap ing raka ing Mandura. Sak mangke menika dereng wancinipun kula munjato dhateng resanipun Yai Prabu Ngestina. Lha nyuwun pamuntun, Ger. Wonten madyane pasewakan menika istrinipun sampun dipun rembak dening para sepuh lebet ing bapa ing saka lima. Miwah adhi anak Prabu Duryudana. Supados sak mangke ngrawuhaken dhateng paduka anak Prabu Baladewa. Ing wigatos sak mangke paduka kula aturi paring dawuh. Paduka lauturi paring dawuh. Amargi tida-tida penggalipun anak Prabu Ngestina babakan anggen paduka menika ngerang paduka Sata Kurawa. Mengko pendak-pendak panjenengan menika tansah kempal kaliyan para Pandhawa. Mila dereng saged dipun temtokaken anak Prabu Mandura menika badhe mbelani dhateng sinten menapa mbelani dhateng pun Kurawa menapa mbelani dhateng Pandhawa. Mila wonten ing sagedhakan menika panjenengan lauturi paring dawuh supados angantep-antepi dhateng anak Prabu Duryudana sakmangke anggenipun badhe anapaki perang ageng Bratayuda. Bapak menemban duno. Lu wonten maring adaw. Nuwun sewu. Nadyan pendak dinten Baladewa menika mapan wonten negari Ngestina. Nanging raos kula menika merdika. Tegesipun kula mboten sagedipun peksa dhateng sinten-sinten. Kula menika ya ratu, ala dikaya ngapa kula menika ya Nalindra. Mula kula ora kena mbansi di mbansi ladan. Kula ora kena nemtokake sakniki kula melu Kurawa menapa melu Pandhawa. Niki enten lambe atine Baladewa, sapa-sapa ora ngerti. Benjang ajeng kula temtokke piyambak. Mangga rumiyin, Ger. Menawi benjang sampun kelampahan perang ageng Bratayuda panjenengan nembe nemtokaken menika tegesipun panjenengan menika nuwun sewu. Mboten saged tumindak adil dhateng kadang-kadang paduka para Kurawa lan para Pandhawa, langkung-langkung para Kurawa. Jenyatanipun pendak dinten paduka menika tansah srawung dhateng para Sata Kurawa, langkung-langkung Narendra ing Mandura menika nggadahi kewajiban dados pepayunging para Kurawa. Nanging sabab menapa dene dinten sakmangke wonten pandangan saking anak Prabu Duryudana panjenengan ngandikan dinten sakmangke. Oh Duryudana, wonten dawuh. Cekap. Menika kula ing badhe ngrebat. Kawrabu, samrika dinten sakmangke menawi paduka Kanjeng Koko Prabu dereng kepareng paring pangandikan babagan anggen paduka mbelani para Kurawa menapa para Pandhawa mboten dados menapa. Nanging pawarta ingkang sampun sebar bilih kadang kula Kanjeng Koko Prabu Ndarawati nembe alampah tapa sare wonten ing Bali Makambang. Monggo pawarta ingkang sampun sumebar sinten ingkang saged ampun Koko Prabu Ndarawati inggih menika ingkang badhe unggul wonten madyaning Bratayuda Jaya Pinangun. Mila dinten samangke babagan menika kula pasrahaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Kasembadanan botenipun jengandika amungu nendranipun Koko Prabu Ndarawati menika mangke badhe katondo menawi jenengan tapanipun Koko Prabu Ndarawati ateges Koko Prabu kula anggep angrangkul dhateng para Kurawa lan mbelani para Sata Kurawa. Nahi menawi jengandika menika mboten saged amungu tapanipun Koko Prabu Ndawaraka kula anggep menawi Koko Prabu menika nuwun sewu lair ndedheple wonten Ngestina ning badhel bak ngrangkul dhateng para Pandhawa ngaten kemawon. Yayi kula nyuwun pamuntun. Menawi caranipun mekaten menika panjenengan meksa dhateng kamardikanipun ing Raka ing Mandura. Kula mboten badhe menggalih babagan anggen kula meksa menapa mboten. Namung sagah menapa mboten, menawi mboten sagah kula temtokaken saiki cetha nek Koko Prabu Mandura menika mboten tresna dhateng para Sata Kurawa. Koko Prabu Mandura menika langkung tresna. Nanging menawi jengandika sagah amungu nindranipun Koko Prabu Ndarawati, kula anggep yen to Koko Prabu Mandura menika sanget-sanget anggenipun merangkul dhateng para Kurawa. Koko Prabu kula dalah. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesong. Oh.
nalindro mbek marwa sing sang katrikumulung katrikumulung mangrempak ing wadya ong kurdo kuro reka kiri kiri ronang guno magawiyo gelari rawang wang milatal jagat dua badir jagat pangais tunggoro nadan semunipun kula dipun pepetaken dhateng ngawontenan nggih menawi kersanipun Nyai Prabu kados mekaten kula mboten badhe selak namung kula suwun kanthi sanget anggen kula badhe amungu dhateng nindranipun Nyai Prabu Ndarawati wonten ing Bali Makambang kula suwun kanthi sanget sampun ngantos wonten Kurawa setunggal kemawon ingkang angkut Kanjeng Koko Prabing Pandura ngaten mboten badhe rampung mirembaganipun pamban kula sejenar leres nggih kalian anak Prabu Mandura menika menawi mboten dipun pojokaken menika nyatanipun panjenenganipun anak Prabu Mandura menika pancen pinter micara mila nek mboten ngaten menika mboten badhe rampung mirembaganipun rayu ngono to Kakang Dono pilih kok angel melu Kurawa apa melu Pandhawa ditakoni kok ora milih kabeh iki arep golput apa piye? Lah iya. Mongko golput kowe ora apik ya Dipati. Nggih, nggih. Ameng kok nyoblose kok angel. Aku ora dikone nyoblas-nyoblas wae. Rumangsa kula kok angil ngoten. Ning sakniki dipojokke pun panjenenganipun kersa mungu dateng nindranipun anak Prabu Ndarawati anggenipun tapa nindra. Lha nemah punten nggih, malah kula mboten mireng. Babakan sinuh Ndarawati anggenipun tapa nindra. Wonten pundi? Bali Makam. Lha menapa kok para saestu bilih? Sinten ingkang saged mungu nindranipun sinuh Prabu Ndarawati nggih menika ing badhe katondo unggul wonten madyaning Bratayuda. Pancen kabar sing tak tampa ngono Kakang Duna. Oh, aneh-aneh temen. Wong perang kok katondone ming ngugah wong turu. Aning anak Prabu Ndarawati menika nuwun sewu. Menika menungsa nanging nuwun mampunten Kakang Durna. Niku pengawak dewa. Nek ya ora umum to. Apa sasmitane wong menang perang kok nggugah wong turu? Niku jenenge ora wangun. Coba kula tak turu manggugah. Sampeyan menang mboten? Nek kira-kira elek bubar nggih. Sampeyan iki ya werna-werna. Bawatulo wonten dawuh Paman Haryo wonten timbalan samangke Radi Cubriyo raos sing manah kula kepareng paduka anak Prabu
anggenipun Bapak Prabu Baladewa paring dawuh menawi bidalipun boten kepingin dipun odol dening para sata Kurawa. Kula suwun kanthi sanget. Nadyan kanthi laku dedemitan dipun titipriksa tindakipun Bapak Prabu Mandura. Inggih menawi mangke saestu badhe mungun indralipun Bapak Prabu Mandura utawi Bapak Prabu Ndarawati piyambakipun boten ngleksanaken menawi dados dawuhipun ingkang putra ing Ngastina. Cetha menawi Koko Prabu Baladewa menika saestu boten tresna dhateng para sata Kurawa. Kepareng ambidhalaken kadang paduka sata Kurawa kula semanggaken. Bodhana, wonten dhawuh, Ger. Sampeyan sampun ngantos kantun ditepriksa kawontenanipun Koko Prabu Mandura. Oh nggih, nggih. Mangke badhe wonten atur. Babakan kawontenan ingkang dumados wonten ing Bali Makambang. Menapa anak Prabu Mandura saestu badhe amungu dhateng nindranipun anak Prabu Ndarawati, menapa namung api-api piyambakipun menika sagah, nanging sejatosipun boten mungu dhateng nindranipun anak Prabu Ndarawati. Menika langkung prayogi. Babar pisan paman wonten timbalan bubarna kang padha sebo. Jeneng ingsun arsa kundur ngedhaton, kula nok-non ngestaken dawuh yen pamit madal pasilan. Kaya wis ora ana dawuh maneh paman kula sejener. Purna gatining pananggilan. Sanata Sakundur ngedhaton jeluk saking dampar ngetur nampit gambaran gading kadirangan sangganing perombaan jadi manggung ketanggung Joko Paloro ini sami ngambil upacaraning keprabun Mandura tindak nyosri Naranata lamun katinon saking Mandura kaya tansah sesanti kamulyane. Thank you.
Gus Kuntur ngedatul nate ngastina Prabu Duryudana wonten pinarak kamandungan tetan Kursa Kendel Kendel sak ngajenging gapura kinaryong lipur sungkawaning driya sigra laju lampahing nata ing ngastina nalika semanten sigra manjing panti busana panti papan busana pangagem ngelukar busana kalindran ngrasuk busana kabrahman minggah wonten ing sanggar pamelengan meminta sing bathara ngakarya jagat tan samar pamoring sukma sinukmaya winayo ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup pindha pesating sumbena sumo suping rasa ong kyo mesem dupa nang teng astina Prabu Duryudana sapira ta genging dupa uda kawis sak ndasing dewi panggo tegese sak sirahing gajah den besem muksal mangsul parandering mangke datan saged murup malah ludes Bramanta inggalih nata ing astina Prabu Duryudana anglo kadupak pecah mot sinigeng ing mampan wonten telenging sanggar pelanggatan nana gandaka sampun nalika semanten patih harya semening awis sangganing para sata kurawa pating bleber pating Caraka Tirta mlutakaning dalan Dong jawo mah nunggu nggih Tambur miang suling pepanden talutek miwa bandiro kakondo mawaro
Bindo Colotiana Sri Kawulyan Om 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 Gembut rem banjar cungut buntur sosono cemadeng dawuh ribun kabar sampean ngawi sanggaring para soto kula wonten ing pagelaran Jawi Negari Ngestina gembut buntur sosono nyadeng dawuh werta werti werta werti manseng kunar metu nglatar numpak dusung kabar manseng kuni werti medal Jawi numpak pitmini kula terus sosono nungsung pawarti lho. Werta-werti man. Kang putra puntur sasana ngaturaken Hermina kata. Hermina kata iki tegese Hermina kata iki tegese apa? Her menika toya mina ulam kata galak. Sak galak-galake ulam kesrambaing toya tesih galak atur kula man. Nyadong dawuh man ampun klecam-klecem mendel mawon. Pamanadyan putra pun Kartomarma. Kula cemadung dawuh, kula ngaturaken sarpa mandalika. Sarpa mandalika, sarpa menika ula mandha mandilika upas. Sak mandi-mandi upas sing teksak saka tesih mandi atur kula marnadyan kula pun. Surtayu cemadung dawuh. Kula ngaturaken gandarwa mangsa jalma. Gandarwa menika buta, mangsa menika mangan, jalma menika menungsa. Sak galak-galake buta mangan menungsa tesih galak atur kula. Traksi man kuku-kuku kula ngaturaken Tirta Candhaka. Tirta Candhaka, Tirta Candhaka, Tirta niku banyu caca-caca. Caca Maria Candhaka. Candhaka niku kodhok. Kados paman Arya Sengkuni kaya kodhok. Jengkelmu melacat ta. Karo makne cilik kok sembrono. Lah lah, Bat. Ya jadi kang putra betul begati sebatan ugi kula cuma dawuh man. Ada apa? Paman Sekudi mengumpulkan segala para satta Kurawa. Kepada kang putra cuma dawuh paman kendel bangun paman. Dersasana. Kula. Kowe ngerti ora pirembugan dina iki mau ngrembug apa? Ora ditebih ngen kula sowan. Mila mboten cetha anggen kula nampi pangandhanipun Koko Prabu Ngestina kepareng upaman ambab barana ingkang putra ing Banjar Jungut puntur sasana lho. Pirembugan dina iki mau mung kepengin ngerti panjenenganing anak Prabu Baladewa ingkang katuran rawuh nang Praja Ngestina. Bratayuda iki wis arep wiwit. Duta pengawakaning Pandhawa kaping telu kabeh gagar wigar mula wis katandha Bratayuda bakal dadi mula anak Prabu Ngestina nglumpukke para nalindra-nalindra ingkang padha sarujuk lan kepengin bantu marang anak Prabu Ngestina klebu anak Prabu Baladewa. Nggih. Lah terus pengendalipun Koko Prabu pripun? Pancen anak sepuh kae pancen wong angel. Ngel angel. Agel tetep tuturani. Mula nganti dirembug ngiwonengen ngalor ngidul ngitan ngulon ora kelkerso panjenengane paring dawuh. Lah iki jebul ana bab ingkang bisa gawe jalaran anak Prabu Mandura iki engko katondo bakal mbila karo sapa? Jalaran apa, Pak? Anak Prabu Ndarawati dina samengko iki tapa nendra. Tapa nendra? Iya. Tapa nendra niku napa? Tapa turu. Lho, topo kok turu niku pripun? Lho, nyatane pancen kaya ngono. Apa kowe ora ngerti ya panglebur gongso kang aran Raden Kumbakarna kuwi pendak dina nglakoni topo turu, mongko le turu ora ming dinan-dinan nanging tekan sasen-sasen. Mulane Prabu Ndarawati dina samengko nglakoni topo turu ning Bali Kambang, mongko pawarta alok ing para kawula kabeh para pinter padha nyebutake Brahmana uga paring pangandikan. Yen to nindraning anak Prabu Ndarawati kuwi bakal katondo lumadining perang Bratayuda lan iso dadi tondo sesuk sapa ingkang bakal unggul juri. Kok iso ngoten terus?
sapa sing iso mungu nendraning anak Prabu Ndarawati ya kuwi ingkang bakal menang jroning perang Bratayuda. Eh lagi niki lho kula ngerti. Wong gugah wong turu kok iso menang. Nyatane pancen kabare ngono. Mula anak Prabu Duryudana tumeli utusan marang anak Prabu supaya mungu nendrane kadange Taruna ya kuwi anak Prabu Ndarawati. Terus Koko Prabu Mandura saga. Saguh wis mangkat ning sing dadi cubriyane anak Prabu Ngastina teka tindake anak Prabu Baladewa ora dikeparengake ditutke sapa wae. Lah kowe kuwi kabeh didhawuhi supaya laku dedemitan. Ngetutke sinuwun Prabu Mandura ning aja nganti apa pancen anak Prabu Mandura kuwi pancen mungu nendraning anak Prabu Ndarawati apa ora. Yen pancen mungu nendraning anak Prabu Ndarawati tegese lahir batin gone tresna marang Kurawa, ning yen ora le teges anak Prabu Mandura kuwi pancen ora seneng karo Kurawa, lahir ngrangkul Kurawa ning batin ngrengkuh marang Pandhawa. Wis ora wajib mbok ajeni, wis ora wajib mbok aosi, ora wajib mbok sembah. Yen perlu tegelana wae anak Prabu Mandura ngger dursasana. Ora. Nun sewu man watuk tenan kula. Iya iya. Ngerti aku. Nggih. Alon-alon rasa kesusu, keselak kopi. Iya. Ngopo kowe kok guyung? Nggih. Mergi niki nuwun sewu kewajiban sing angel ditandangi. Kok angel ditandangi? Lah mangke nek sinuwun Prabu Mandura Kanjeng Koko Prabu niku tekan bali kambang mboten mungu nendraning Koko Prabu Ndarawati. Lah Kurawa mandhawi ngeroyok Koko Prabu Mandura. Kula tak tantun kan Koko Prabu Mandura sinten? Jawi kula tak nyuwun pirsa. Mboten wonten nika niku jago-jagone wong perang digdaya sekti kalintang pilih tanding boboting yudha. Koko Prabu Mandura niku dados gurune Werkudara, dadi gurune wong perang. Kok ajeng dikeroyok Kurawa. Kurawa niku mbaja mung 100 sak anak putune kon ngeroyok Baladewa mboten ajeng menang. Ngangge mikil, Om. Nek dawuh niku nggih dawuh. Niki ampun kanggo pikilan ampun niki ijo dawuh. Kae keloyok, kae keloyok. Tul Koko Prabu Baladewa niku kagungan pucaka lulu cacahe lugula kiai kali kiai Tenggala niku tawake gunung jugluk segala asat. Kulawa niku lasah kanthi dicelolo kanggo Tenggala diatungi Tenggala we kejek-kejek. Kok aja keloyok Koko Prabu Mandula niku nalar sampeyan pripun? Sampeyan saya tua saya tua saya goblok. Ora tau mikil. Mbah waton dawuh waton dawuh niki pun ajeng pelak Bratayuda lho, Mas. Sik lodo pintel sithik. Pate kok petuk. Pate apa kuwi? Nggih, Man, kedadipun penggalih. Nggih, Maman, kedadipun penggalih. Sinten nggih Mbah Dewantun kan Koko Prabu Mandura. Man. Man. Iki yang gre usul ming marahi mumet sirah. Ning gandeng kowe iki Kurawa ya tak keparengake usul piye? Cara kula niku Koko Prabu Mama Ma Mandura Mandura nene niku mengke nek pancen ora gugah Koko Prabu Ndarawati le tet topo topo nendra niku nek pancen Kurawa mboten nonton sing wani nrajang kridaning Koko Prabu Mandura Mama Ma mang pasrahke Citarum anu Citraksi, Man. Kukulo niku wis dadi prajurit. Prajurit niku wis disumpah aja wedi kakak karo sapa-sapa tur kudu ngestokke dawuhing ratu. Nenek-nenek dawuhing ratu niku wis pepaparing dawuh kudu iso mbanta Koko Prabu Mamandura nek pancen Koko Prabu mboten gugah nindranipun Koko Prabu Ndarawati nek pancen kakak-kakak Mas Dursasana, Kakang Mas Kartamarma Durdurma gatilan kabeh para sata krama ora ana sing ngomong. Koko Prabu Mandura apike kula duwe ide. Kowe duwe ide apa? Koko Prabu Mandura kan nyekel polisi. Ah.
aku kile dicangkok jantungku ki merga kowe lho, Cik. Rumangsaku anggere kowe kuwi usul aku ki deg-degan ning ora kok marem atine, ning merga terus getun kuwi terus saya suwe saya gembrobos saya gembrobyes. Niniku sing dadi usul kula, lepat atur kula di. Sapa ta nika, Man? Ambu. Didi Agung Papa. Cecak. Cekap. Cecekap semanten Ayo, ayo, ayo. Atur kula ning wonten lepat nyuwun Papa. Panu kadhas kurap gatak jam. Ning niki enten bab sing apik lho, Pak. Bab sing apik apa? Sampeyan niku dianggep wong sing paling jahat, nggih lho. Sengkune niku tukang ijuk. Ning perlu digatekke nek sengkune niku wong sing sabar sak donya niku mung sengkune. Kak Isa. Lho, sampeyan niku ngopeni Kurawa 179. Kowe tersih sabar kok. Isih iso urip kaya ngoten niku nek kaya sampeyan. Kudune sampeyan ngesuhi Kurawa niku pun mati wingi-wingi. Kang dadi dawuhku mangkato nggih nistaken dawuh laku dedemitan ngerti laku dedemitan laku dedemitan iki pripun ora usah pamer pacak baris ora usah pamer sing werna-werna ning laku nyamudana yen perlu namur kawula etok-etok dadi siaru para kawula lakumu aja nganti kawistara kuwi jenenge laku dedemitan aja nganti ketara oh nggih ora dongleleng cah do nyamur para kawula laku awas-awasi kok Prabu Mandura. Syukur bagi yen to ku iso dhisik tekan bali kambang. Yen iso dhisik tekan bali kambang mungu nendraning anak Prabu Ndarawati, sapa sing iso mungu nendraning anak Prabu Ndarawati bakal nampa ganjaran ingkang sak murwat. Nggih, wis tak dawuh. Pamit sak kadang kadian bindal dinten menika aja kaya bocah cilik to. Nggih. Dewanarpati Dwinares Dwinareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyah Banon tresnanira marang Dyah Banon Cinawi jagat diobati jagat pangestu ngurwila dalah ora kanthi kanyono-nyono jebul sowan kok marang Raja Ngastina malah nampa kewajiban ing ngabut nganti ditanting dening Kyai Prabu Ngastina. Besok Bratayuda Baladewa melu ngendi? Monggo durung ana anteping pikirku nggonku bakal mbelani Kurawa lan Pandhawa isih ana pangarep-arep.
ana sawijining kedadian ingkang Bratayuda wurung. Mergo yen to nganti kedadian Bratayuda kuwi bakal dadi, Baladewa bakal nyumurupi muncrating maros saka kadang-kadangku dhewe. Yai Prabu Ndarawati. Yai Kresna, aja kaget aku ingkang sowan ning Balikambang. Yai wungu saka nendra pun Kakang Mandra ingkang sowan ning Balikambang. Yai Prabu Ndarawati.